Kuat akhirnya ngerogo sarungi imame ini kalau lanjut tak kayak Gus Dur kayak banget soalnya gue mbien melu Gus Dur moga-moga Gus Dur khusnul khatimah amin. Durasi gawe cerita niku mboten suwe para luhur rungokno, hanya antara gegem dan begar. Orang hidup itu durasinya hanya antara gegem dan begar. Jenengan pirsani bayi lahir niku tangane gegem napa begar? Gegem. Napa bayi lahir tangane gegem? Lah begar rusak dalane. Kena kuku. Napa bayi lahir niko tangan yang gegem? Karena orang lahir di dunia itu seolah-olah pengen menggenggam dunia seisinya. Kabeh karepe digenggam. Duit digenggam. Omah digenggam. Mobil genggam. Sertifikat genggam. Pangkat jabatan genggam. Bojone tanggane matamu kok genggam yora kok. Digenggam. Tapi jenengan peresani sak kuat-kuatnya awake dhewe menggenggam dunia beserta isinya, begitu mati tangane bakal begar. Ora ana wong mati tangane genggam kecuali petinju mati ning ring. Wong mati niku jenengan pirsani. Jenengan tau nunggoni wong mati napa mboten? Tau nunggoni wong mati. Onten tiyang ajeng mati naja sakaratul maut ajeng mati jenengan tunggoni. Begitu mati tangane begar. Biak, ora ana wong mati tangane genggam. Apa ngene wae yo ben ngerti lak wong mati tangane begar kowe mati yo ning kene. Aku senenge karo kowe. Rupamu lucu. Kelingan film Cina kae lho boboho kae lho. Ah iki ketok. Mirip ya boboho. Ganteng kula matamu gaya. Sakuat-kuate awake dhewe genggem bondo donya, Pak. Lak mati bakale diculke. Omah diculke. Mobil diculke, sertifikat diculke, bojo diculke, degan colke. Orang mati ya goblok tambah nih kepiye? Kowe berarti ngenteni aku mati. Maka dingendikaaken. Kowe ketok mbiyen nak gawe ibune karo jerit-jerit mi ketok. Maka dipun ngendikaaken. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Shalatullah salamullah ala qala rasulillah rasulillah. Shalatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Yen wis mati bondo ra melu, buktine apa? Bakul helm. Bakul helm niku helme akeh ning lak mati ndase ya ora ana sing nganggo helm. Ora ana wong mati helman.